Wah, aku deglok e. Aku wis tekan ada kowe isih ketingling-ketingling. Kowe dian goleke ojek ya Grab. Grab ora didit kok nganggo Grab barang. Lah sak kok ana omong ayo mlayu kok. Ya mlayu saiki dina iki. Yo le yo, ayo. Apa e? Mengo. Wis cekel Satpol PP. Mutiar. Monggo Ndara Baladewa kuwi Piyai Ngastina. Pengayomane Piyai Ngastina Ndara Baladewa. Petruk. Kowe sing kaya negara Ngastina. Ya ora. Taman ana Piyai Nenggala. Nyus. Mutiar. Bagong maju loloi negara cangkeme. Nyus. Gareng kowe wong sekeng wong ora duwe deglok cikot kira tak nai pangapura. Wah. Kuwi karangane sapa ngono kuwi? Lah karanganku. Karangan iki bakale mati kabeh. Wis pasrah wae, Truk. Nyun ngapunten, Ndara. Petruk. Nun. Ngopo kowe mlayu? Apa kowe mlayu? Kowe iki nek kono ngomong pisan ki sing cecok le nampa. Nek ping pindho iki wis getak. Oh, ngomong mlayu. Ah, aku tegese ngopo kowe mlayu-mlayu ndak? Nun. Kono seru. Ngopo kowe mlayu-mlayu? Bosok kupingmu. Bres, Gong. Aku mburi wae ah. Kowe sing arep aku wedi tenan aku nek kowe omong ngono kuwi. Ah, tandane. Sing dadi juru wicara sapa? Ayo. Nggih, kula pundhang. Aku ngomong apa? Sing dadi pembicara sapa ngoten ta? Ya, sapa? Kula. Kowe saka endi? Saka endi? Gong, kowe iki kok nanun. Saka endi? Anu saking negara Ngastina. Wigatine? Anu, napa niku? Diutus Bapak. Ya. Ken nggo nganu nderekke kondur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Terus teng mriko kula geger. Lho, geger karo sapa? Anu. Wis tetek wae nang ngarep ndasmu kowe. Mun ngetokke nenggala modar aku. Kowe mung kari bombong wae. Santai jengkul anu diutus Bapak kan boyong Ndara Werkudara Ndara Janaka. Ya, terus geger karo sapa? Geger karo Kurawa gelut rame banget. Lho, kowe iki perang karo Kurawa? Heeh. Anu iya. Alah. Anu nggih. Terus menang sapa? Menang sapa, Truk? Aku menang ora? Menang kula kali Petruk kali Gareng Kurawa bubar. Ora gleleng to? Wedya. Wah, la elok, temen. Ing atase ming batur-batur kok menang karo para piyai-piyai. Ha nggih niku, kula niku ra ming piyai tak kalahke pianoe tak dol. Terus piye? Terus terakhir niki wau sing maju piyai loro. Sapa? Anu Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Lho. Werkudara Janaka maju mbelani sapa? Mbelani Kurawa ketoke. Wong dilapori Patih Sengkuni. Lah terus kowe mlayu. Kok mlayu ngopo? Wedi. Wedi na. Lho, jare peng-pengan Kurawa 100 e kalah kok musuh Werkudara musuh Janaka kok wedi piye? Mriko niku pusakane akeh. Ndara Janaka niku pusakane kronjotan. Panas kok kadewatan. Ndara Werkudara mongko nek nesu kukune modot. Ngowo. Kacamata. Pancanaka. Nang tangane modot 3 meter, cuwek kuku Pancanaka modar kula. Lah terus kowe bali, terus ketemu sampean. Nah iki padha karo kula ameng-ameng nyawa. Sebabe ketemu sampean mesti belani Kurawa. Sing kandha sapa? Embuh. Kok sing kandha sapa kok embuh? Aku ya ora ngerti sing kandha sapa. Iki bingung tenan aku, bingung wedi. Aku kepoyo ya, Truk. Wis lho dilapet. Diampet sik. Mulane kok wis kuwi kok wis teles sithik. Heeh. Wis metu sithik. Diampet sik. Wong wedi kepoyo ya padake. Ha iya. Sing ngundakku mbelani Kurawa sapa?
Nggih kula. Lho dasarmu apa? Dasar kula sampeyan niku kulino teng ngene wong Kurawa kulino terus wonten negara Ngastina. Aku ki ratu, Bagong. Heeh. Anu iya. Bong ora salah to? Nggih. Aku ki Nalendra. Nadan aku semendakna srawung karo Rasata Kurawa. Ning aku iso milahke endi sing ala, endi sing becik, endi sing bener, endi sing luput. Aja mbok anggap pendak aku srawung karo Rasata Kurawa, terus aku melu-melu karo Kurawa watak aku ora budi candala. Ngerti? Nggih, nggih. Nggih. Ngerti, Gong? Ora meneng wae to anggere nggih. Kok ora kecepetan ya ngomong jamu cilik-cilik. Wah, nggih anggere muni nggih beres. Iya. Lah terus lho, nek pancen Werkudara Janaka arep teger karo kowe, aku sing ora trima. Ora trima maksude? Yen perlu kita labuhi. Kowe tak belani. Ha iki. Tas. Oh iya, iya. Hei. Aku nang kono. Aku arep tos malah kleru ndasmu. Iki aku lho sing marahi. Iya, iya. Estu Tenan. lahir batin. Lahir batin. Mula nek nganti Werkudara Janaka ki maju, kowe aja kuwatir. Kowe tak paringi ngambil pusakaku. Kula mawon lho. Ya. Kula sinuwun rasa. Aku sing dipercaya. Iki gleleng aku arep bandel. Sing diparingi ngambil napa sinuwun? Alugara. Modar ora kowe. Alugara. Iku aku maju nggawa alugara. Ndara Werkudara Janaka mlayu Kurawa tak tutuki alu cuk cuk cuk. Modar kabeh. Ora njur dipateni kabeh, Gong. Ana sing diuripke. Heeh, nggo padang-padang. Ha iya. Padake dian ora. Estu napa? Tenan. Nek pancen estu coba kula tak nonton. Kaya ngapa alune? Ning aku weling karo kowe. Nggih. Minggu medeni Werkudara karo Janaka. Nek Werkudara Janaka wis padha mlayu, alugara balik ke aku. Siap. Tenan iki. Nggih. Lahir batin. Lahir batas. Masa aku ngapusi? Lho nek Bagong kuwi kulino ngapusi. Oh, iya. Ning sagedangan iki kula mboten ngapusi, yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Ibu Pertiwi. Paring bokor sandangan murah kabeh. Tanpa bantal, tanpa kloso. Oh, Ibu Pertiwi kok hubungane karo Gubuk Asmara. Yo tampan ono. Tak paring ngambil. Nggih. Ning nek Werkudara Janaka ora wedi, alugara wae balik karo aku. Adikku lanang loro tak ajari kanggo alugara. Siap. Ing titip prani mangan anak anong paricata. Mbak lumembak lamun mambeng lirombak ing segara angra. Oh. Niki napa? Iya. Kok kaya cindramata lho. Cindramata dengkulmu locot kuwi alugara. Ora percaya njajal batukno kuwi templekno iki. Niki lho. Iya. Templekno ora pecah dadi papat tak groni kowe. Aja. Nyekel pusaka disembah sik ping 3. Siap. Nyekel tangan tengen sik, aja tangan kiwa. Nggih. Tangan tengen sing ndi, Gong? Ki Nggih, kleru ta. Tangan tengen. Tangan tengen, ya. kuwi tangan kiwa. Tangan kiwa. Waduh. Abagong iki goblok kok. Iki rasa cewek to. Butuh iki tak gawa ora rasa kaya to. Iya. Nyembah ping 3. Iya, nek ora nyembah ku ndak kowe gegeblak, kualat. Oh nggih. Lamet Mbah Alu. Siji. Loro. Telu. Lho. Telu wae. Iki mau ping pira, Truk? Ping 4. Kuwi tangane diculke ora ngono gitu. Ora iso edungan. Aku sing ngitungi. 1, 2, 3. Wis cukup tangan tengen candhake kuwi, Gong. Piye? Madhep rono. Nah, Digawa tangan loro, mundak tiba. nggih. Mati kowe, ajar dasmu kowe. Nah, kene wedi. Kene wedi ro pusakane dhewe.
Iki pancen cah edan ora. Aku meng jajal kok. Duwe pusaka gleleng barang tak cekel mati jeneng aku kok bengok-bengok ora. Bengok-bengok dengkul kula cet kuwi. Kuwi nek nganti tekan karo dadaku aku mati tenan. Ayo ora mungkin ya. Minggir. Ya. Minggir cuplok matamu. Iki canggleleng iki. Awak Suramata jangan. Ora ngerti kancane iki nata Mantura Prabu Baladewa dipanalu kaya. Sing ngakon kuwi dadi nata Mandura sapa? Ketoke niku nek nggawa pusaka niku kekuatane kaya dadi Baladewa ya. Ora gah aku gak. Wegah aku. Nggih. Ora dadi aku. Nggih. Aku ya wagu e. Ayo mati jeneng aku. Wagu e kula nek omong kudu menjelma dadi Baladewa. Ya wis sakaremu ning omongane tok. Nggih. Oh iya. Jagat Dewa Bathara kocam kacarita kae kecap kae mrijo. Raden Janaka, Raden Werkudara. Janaka. Werkudara. Persis to? Iya. Kalau jawane kuwi ngono bakone lho to. Kowe mari ana Rama ketipan mungkin negara kakon mati jeneng aku. Adikku Janaka. Ngedan Bagong. Kowe aja nyawang Bagong. Aku kakangmu Mandura, Janaka. Ya meng aku kena soting Kyai Nenggala, aku dadi wujud Bagong. Nek sejatine aku kadangmu nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu. Ya, pancen bener ngono. Mboten winten bilih paduka kenging kekiyatanipun Alugara satemah wujud Bagong. Adikku diwancen bener mengkono. Apa to sababe aku saet wujud dadi Bagong mergane aku arep mbelani karo Bagong. Mekaten. Iya, pancen bener. Yai, wonten dawuh. Apa sebabe kowe arep nyikara karo Panakawan? Panakawan badhe kula bondo. Lebetaken wonten ing pakunjaran. Lho, apakah ada kasus pencurian? Mboten Koko Prabu. Lah ngopo? Nek nganti Panakawan kowe wani genjasi karo Panakawan. Kowe ora eling Janaka, kowe ora eling. Kowe iki dimong karo Petra karo Gareng karo Bagong. Dimong wiwit semana, wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti craprang. Wiwit bayi nganti tuwa. Apa kowe arep ngilang-ilangke lelabuhane nolo Gareng Petra lan Bagong, ha? Nek kowe arep mateni Petra Gareng Bagong, kadangmu Mandura sing ora trima. Ayo, tandangana Kyai Alugara Jaya. Anus maning jajalan sodaning bawon iblis. Ora ngerti iki panjal maning nata Mandura Prabu. Anu sudah. Kapora kowe Ndara Janaka wedi to karo aku. Anggepmu aku ora krungu. Kene bali. Kurang siji. Kowe nek isih gawe dolanan aku ajar kowe. Nggih, ngerti. Sampeyan kok ya klithah-klithih ta ya. Ratu kok dadak mlaku rono-rono. Piye Janaka? Wedi kali kula. Karang kowe dadi aku kok, to? Kowe ngaku nek aku kena soting Kyai Alugara dadi Bagong ngono to? Sing goblok niku dudu kula. Lha sapa? Sing nuwun sewu pikirane rusak niku Ndara Janaka, kok percaya? Wong tak awusi kaya ngono kok percaya. Werkudara dundurke. Siap. Dundurke apik, Werkudara dundurke. Siap. Mangkat. Nggih. Kadangipun Kakang ora sah. Ketonto terus ya aku. Ndara Werkudara Amo Suramrata Jayamrataya.
pun Kakang Werkudara. Mung merga gara-garanipun Kakang bakal milani Petro Gareng Bagong nganti pun Kakang ilang wujuding Baladewa dadi wujud Bagong. Anu ning kula Bagong. Dikira aku ora ngerti. Setan ora. Bagong. Nah. Gowo alugur arep tok nggo apa? Nggo manteni sampean. Wah. Wong dodol sapi ora. Wah weh. Kowe tegel karo aku. Sampeyan ya tegel karo kula. Endi dasare aku tegel karo kowe? Sampeyan labuhi kula wong ngoyak kang kula loro, ngoyak kula. Ha. Nek kecekel kula mesti mang pulasara, kula mesti mang idak-idak, kula mesti mang bondo, mang krincong sikile, mang leboke pakunjaran. Apa kaya ngono kuwi ora tegel? Mula mbangane sampeyan wis tegel karo Bagong, gunane apa kula ngeman karo sampeyan? Kula ya tegel karo sampeyan. Bendara sing ora ngerti lelabuhane karo anak bau. Anak buah. Wah, ora wae. Ayo nang ngene ditemtokke. Kowe omahku sing sirna margalayu. Kowe pusakane Baladewa kakangku. Baladewa nendi? Apa tene pisan? Wah, Bagong nek ngamuk wis ora peduli sapa-sapa. Iki sampeyan tak pateni sisan, Janaka tak pateni sisan. Bar niku kula teng negara Ngamarta. Punta dilasirnake. Wah, edan ora edan jajal kok piye? Wah. Mundar kowe. Aja iso rekane ati. Ameng sak aku kok ngoyak Werkudara. Dek 3 jangka aku 20 jangka. Kene. Kowe urung rampung ya? Urung rampung sapa meneh? Kurawa. Kurawa rasa nggawa nenggala kowe iki menang, rasa nggawa Walugara kowe menang. Kene balik iki. Hanya. Lho. Lah yo kene. Lah yo nya. Iki pucuke iki nang kene. Iki nek tak tampani nek nganti kenengi aku mati. Alah ora. Nya. Bagong, ora sembrono. Nya. Bagong. Aku wegah. Tro. Rene yo. Balekke, Gong. Ha sing duwe dhewe wedi yo. Wedi piye? Ora percaya ta kowe. Nya tampan ana sinuwun matur sembah nuwun tanpa. Yo. Bagong ora sembrono. Nya tampan ana. Sing aku. Apik ya, Gong. Diwalik mesake Ndara Baladewa wis nglabuhi setok nggo gujet ora. Diwalik. Nah, ngono kuwi lho. Lho. Oka. Aku ketoke kaya eman-eman ya, Tru. Arep nggo ngopo eman-eman ki? Enggak. Gong. Agene ra apa-apa. Iki sembrono kuwi pancen wong dugal warisan pusaka kok dituthuke nggon bathuk. Walugara iki nek nyimpen dadak dingono-ngonoke. Kaya nggon aku nek nyimpen ya tak ngono-ngono. Engko mapan dhewe dengkulmu mlocot ora. Petro, nun. Rene kowe tak jar rembukan. Kowe sing nalar. Nggih. Bapak mundur. Oh nggih. Anane ana pendhita ning negara Ngastina iki jane aku ora mathuk, aku ora gathuk. Nggih. Malah aku mau keplayu saka negara Ngastina. Mergo aku ora cocok. Niate Brahmana kang aran Dewantaka ya Dewa Buddha kamepan negara Ngastina bakal murungake perang gedhe Bratayuda. Mongko kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani aja runtik atimu, nggih. Iki bapakmu arep dijangka matine karo wong Kurawa. Klebu Yai Prabu Ndarawati uga bakal dijangka sedane Dewi Parasata Kurawa. Oh, lah setan ora. Bapak ora ngerti apa-apa malah dijangka matine to, Gong. Wah, edan.
Nek ngerti kaya ngono. Kula mau tak ajar kabeh ya, Tru. Lah iya, wong kabar sekolah lagi Sekondara Baladewa. Terus niki